sayang, katakan ya, apa salahku ning dilupotku wong sing rasa piro kaya aku iki. Masalah asmara mung kebagian loro. Ditinggal lunga alasan ra cetha mergo apoti tresno anyarmu sing liya Gusti. Asmara ugal-ugalan tipe ayah mangsa utan teko hawa adem fituringan loro durung siap nampa kenyataan sanding wong liya durung nganti kering loro ning atiku wis mbok tambahi kenyataan kan ngadepi sanding wong liya tahu nekatku mencintaimu nanging kowe malah milih ngaboti tresno liya sisa. Tipe ayah mangsa udan teko hawa adem fituringan loro durung siap nampa sanding wong liya durung nganti kering loro ning atiku wis mbok tambahi kenyataan kon ngadepi di sanding wong liya tahu nekatku mencintaimu nanging kowe malah milih ngaboti tresno liya tresno liyane ternyata aku.
kudu siji-siji ne. Kok iso ya sebuah lagu dari Guyon Waton.